Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kala nuwun keparenga kala sowan ngabdiantoro cumantoko wonten ngarsa panjenengan sami hawit ngundi dawuh ngemban jejiban saking panjenipun Bapak Rukiman sekalian Ibu kinen ngaturaken menapa ingkang dados wigatosing sedya ingkang kepareng badhe katuraken ing titik kaludangan siang punika. Hananging sadherepun kaluwateraken langkung ngemien semonggo kalau dereaken saking mriki kita tansah ngunjakaken ras pujo dalasan puji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karohmatan saha kanikmatan sehingga ing rika udangan siang punika kalau dalasan panjang sami saged makempal manunggal hang rawuh wontenipun pawiyan agung wonten pawiyan ing siang punika. Dan kantun sholawat salam kunjuk kita terakan dumateng tujuan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kula lan panjenengan sami tenggo-tenggo syafaatipun ing yaumul kiamah sak mangke. Para lenggah, para wasaning para tamu ingkang satuhu dat ing kinurmatan. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Haji Sutar Sarjana Agama Minangka sulih salira saking panjenipun Bapak Sukiman sekalian Ibu menggah wigatosing sedya kepareng badhe katuraken ingkang angka sepisan bilih sowan kula dalasan pangombyong pinanganten kakung bidal saking dalem dumugi papan pahargyan punika tansah pikantuk kasarasan kawilujengan nirboyo nirsambikala kalis ing rubeda mboten wonten alangan satunggal punapa hawit pikantuk doa pangestu saking panjenenganipun Bapak Sukiman Gutrah Kulawangsa. Dene atur kula ingkang angka kalih kawula ngaturaken sewu-sewu lepat agung ing pangapunten mbok bilih panjenenganipun Bapak Rukiman sekalian Ibu boten koi matur kiambak wonten ngarso panjang sami hamung lumantar kaulo panjenipun ngaturakan salam taklim mugi katurakan panjenipun Bapak Sukiman lumantar Bapak Haji Sutar SAG ingkang surasipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene atur kula ingkang angka tiga kaula minangka duta saraya talange basa saking panjenipun Bapak Rukiman sekalian Ibu kinen kasuwun hamasraken putra pinanganten kakung ingkang nami Bagus Danang Agus Aryanto nunggih putra jalu saking panjenipun Bapak Rukiman utawi Ibu Ngatini ingkang pidalem Krendawahana RT setunggal RW 3 Desa Krendawahana Kecamatan Gondangrejo Kabupaten Karanganyar kanthi mekaten kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim putra pinanganten kakung kaula pasrahaken. Dene ingkang salajengipun ambek bilih sak mangke putra pinanganten sarimbit sampun samapta ing gati samiga ing karya monggo enggal-enggal kewala kadhapaken kanthi anut satatang adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten padusunan miki. Tumuntun salajengipun mbok bilih sowan kawula dalasan pangombyong pinanganten kakung kalau dipun kantreni arupi dranjang seto ingkang tasih piningit busono jangkep temanten putri pisang ayu
Surahayu lan sanesipun ingkang boten kaula sebat satunggal Bapa Sawiji. Mugi katampi panjenipun Bapa Sukiman kan Ibu kanthi suka reneng penggalih lan mugi sageta handadosaken anggenipun keluarga Bapa Rukiman ugi Bapa Sukiman anggenipun bebesanan saged saesa lami-laminipun. Perenggah porawuh saneng para tamu ingkang satuhu dan ing kinurmatan langkung-langkung panjenipun Bapa Haji Sutar Sarjana Agama ingkang tansah kaluhurmati dene ingkang salajipun panyunipun Bapa Rukiman benjang ing dinten Minggu Pahing Surya kaping gansal Mei warsa 21 antawis jam 8 dalu putra pinanganten Sarimbit kasuwun hang larapaken kasuwun dolanaken wonten dalemipun Bapak Rukiman nuninggih Krendawahana RT 1 RW 3 badhe katepangaken sanak kadang saha tangga tepalih. Dene ingkang salajengipun ambu bilih sak mangke sampun paripurna wontenipun pahargyan ing siang punika kawula dalasan pangambyong badhe nyuwun pamit badhe nyuwun lengser hamung kewala kalau nyuwun doa pangestu saking panjenenganipun Bapa Sukiman Gotrah Klongso mugi anggen kalau wangsul saking mriki dugi dalem sowang-sowan tansah panggih rahayu wilujeng nirboyo nirsambikala kalis ing rubeda mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa menggah pungkasaning sedya kepareng badhe kalau ataraken kawula minangka duta saraya paling basa saking panjenipun Bapa Rukiman kan Ibu apabila anggen kawula matur wiwit purwa madya ngantos usaning gati kathah kesalahanipun ugi kathah kekhilafanipun kirang nuju prana wonten ngarsa panjenengan sami hawit cupeting pangertosan rendahing payuatan kawula hamung manungsa sakwantah tansah mawantu-wantu nyuwun lumuturing sih samudra pangasami kanthi puput pepet puputing atur billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.